Bocah Gunung dihadirkan. Maka masa yang mengendaki sebuah lagu bisa joget bangga. Yuk. Senadyan aku bocah gunung banget teng gunungku ngerasa hati nganggo bingung yen to pancen tresno aku ya ceng ya. Moga-moga hati nebeno ngambi kala ngodi nongo hati nebeno ngero beto ayo sinarnya kalian campur sari nyu ade kalau lagi iki kasangke kalah sosda badam lan manung Garuda Audio iki kasangke kalian video syuting gambar cetor setor ya bening kita hati senadyan aku bocah gunung banget gunungku norati bingung yen to pancen tresno aku yo sekap abrakan apa to Mas? Raga tuwek kanggo pisan engko. Ini ki raga tuwek malah diuntang-anting ki. Kene wis ngelon-ngelone kono ngruduk. Mas, aku takon ya jawaban jujur. Ngono kuwi aman ora? Oh, kena aman. Wis tenang ae. Aku dine bocahe mumet. Heeh. Tak rasani karo vokal-vokal iki mau. Aman karo aman pokoke. Nyaman banget kowe. Ku nek bocahe ngeluh malah mresakno. Apa meneh wong enek. Ya.
Apa ku Iya,